Kang Gareng. Heeh. Apa ya iki mau ya? Edan nih, banter tenan. Alhamdulillah Kang Gareng karo kowe gong. Heeh, tekan gara-gara. Mau mbok request iki sapa ora kita iki isih? Ya. Sik, tapi sing tak lupa kene wis entek kabeh, Gong. Oh, ngono. Wis entek kabeh ora apa jenenge tidak tersisa. Iki ana ditatruk iki, Truk. Wis mau kelimbahan wis diaturke. Sing nganggo tekon barang apa? Iki sowan ning Pilangrejo nglipar Gunung Kidul. Gunung Kidul iki. Heeh, mulane hawane adem ngene iki penake. Adem-adem ngene iki penake ning omah. Karo bubuk. Iya ya. Arep adem kaya ngene iki ning ya isih semangat doan iki mau nyatane lho seseke mau. Tok cek. Lek ku nyuwuk ya keprakku ya melu banter. Ngancing sikilku. Semok enak. Lah iki sono nganu requestan iki. Oh, mau durung katur dalang nak Mas Gading nyuwun bawa sinom parijoto bablas ladrang rujak jeruk saking Mbah Jawa. Sing mau sing bawa dhewe. Bawa dhewe. Heeh. Tapi arep dipinangani kapan? Apa arek sesuk? Ya ora ngono kuwi. Saya malam ini gara-gara iki dipinangkani, mengko ndak dadi kuciwaning manah. Ha iya. Ora dipinangani mengko ndak darani piye-piye ya Kang ya. Heeh. Sekarang ya mene iki mumpung sirahe sik mlaku-mlakune iki dene sik jedul-jedul. Wis mulai jam 2 wis buntu meneh. Tenan. Sapal aku ki. Nah ya ora apa-apa. Ya digo nganu ya apa reng anu apa buka suasana. Mau wis dibuka ket mau nggon limbukan mau. Ayo dibuka meneh. Apa-apa kene wis ditutup terus dibuka meneh. Dibiak mesti. Apane? Ya kuwi suasana terus apa jenenge? Nah, sembuh wis mulai to jam piro iki? Oh, kurang 9 menit meneh iki wis meh buntu meneh. Maju, Truk. Emoh. Arep apa jenenge mau? Sinom parijoto bablas ladrang rujak jeruk. Saking Mbah Jo, niki Mbah Jone. Mbah, niki Mbah, ajeng bawa piyambak napa? Bayu waduh. Wah. Pun bubuk, pun sare. Oh. Ora ge. Napa? Oh, diwakil. Jare kula niku nek kon bawa nggih saged. Saged ambyare. Mboten apal kula. Nggih, monggo, Pak. Nganu, nyepeng mik, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang, Mas Dalang Gading. Nggih, Pak. Derek wanuh nggih. Nggih. Iki kali ngepek aja dianu wong aku ganteni. Nika sakjane bose nika sing KPR nika sing ngersake. Nggih. Gandeng pun dalu nggih langsung mawon. Nggih, monggo. Nggih, wah iki mau wis tekan ngendi-ngendi iki mau. Wis aku
lagi maca WA jebul ana request dari keluarga besar Ragil Jaya Snack Pasar Rebo DKI Jakarta Timur merantau dari Andong Boyolali minta lagu Rondo Teles Teles Ya teles terus iki Rondo Teles sudah nyawer via live streaming matur nuwun ingkang nyekar Tatin dan Elisa dan Orisa lho Mbak Tatin meneh ket mau sore kami Mbak Tatin Mas kalau ketopraan Suminten Edan bisa Mas yang main Mbak Tatin sama Mas Kezwan nih lho niki 150 lho bisa 150 lho iki ayo digawa sak kendange karo kalungan kendang apa niki ajeng ketoprakan riyen apa lagu Rondo Teles riyen Rondo Teles riyen oke monggo Mbak Tatin Mbak Elisa Mbak Orisa oke langsung Mas Gading langsung mawon langsung mawon kula pun mboten pengen pemanasan niki
Pun rondo teles. Terus wah ketoprak iki. Ora ana ketoprak ora gayeng iki. Sing ngendang diganti. Sing ngendang kon ketoprak. Nah, apik. Musuhke Mbak Tatin. Wah. Nganti esuk-esuk setengah 7 ora bubar. Tenan. Lho kae wis bojomu yuk, bojomu yuk. Duduk. Duduk. Terus kau ketoprak terus apa? Karo Mbak Tatin. Ya ngaten dikon. Mbak Tatin. Moga Mbak. Napa? Nah, iki ning kene ketoprak Oh, iki Suminten Edan. Suminten Edan. Nah, oh ana pira? 150. Tak jaluk sik. Lu transfer kok. Ora duwe cash sampean ki. Ora duwe. Duwe. Oh. Nih, sik. Oh. Ora peduli kok. Iki ditilaki coba pira iki? Iki 100. Iki kurang 50 nggo lho. Saya kata sesuk. Lah aku ndi? Ayo 50 jaluk gading kae. Lah kok kowe 100? Ya ora apa-apa wong lanang ki abot sanggane. Lah wong lanang iki kudu ngalah karo wong wedok. Ora iso ujapan apa. Lho, ya wis ngono kuwi ya kaya pakmu lho le lomo nek karo aku. Lah kok disai kabeh? Lah kok disai kabeh? Wis ketotin kowe iki. Muagono wong ora sekithik kowe kok kowe iki. Lali kowe iki wis entuk pirang-pirang lho Kit. Ora mau tak keke Heru lho, tekono. Oh, apa Mas? Dikeke Mas Heru ngapa? Ora ae. Tak ajaran lho. Iki Iki dapane apa Mas? Suminten Edan. Suminten Edan. Iki Suminten Edan iki broto apa gento? Gentro. Oh ya. Wis. Gentro iki Karo sapa ya cempluk ya? Gentro iki karo cempluk. Ah, kowe cempluk. Nah, wis ngono wae ora apa-apa. Disrepeki sik. Ketoke wingi nganu apa kae jenenge? Sing nang Temanggung wingi sapa? Sido paksa. Oh, situ paksa. Mati alus aku. Lah apa? Mati alus kae. Kae ya apik lho. Nek rasah ding kok ndak aku diajar ya. Kentrong. Totok. Dorok. Buah karepmu. Tuk. Suminten wae ya. Aku sing Broto. gandrung kowe. Oh iya. Gentenan tak gandrung. Kowe wegah mlayu-mlayu to? Ya mene wis mlayu. Iya. Iki wis mulai ya. Oh iya. Den Mas. Loh, Lah broto ta? iya. Kok lho? Lah aku ya totok maneh kaget to, Tin. Oh, Kok tak- ora dramane pokok tenan suwe-suwe. Iki wis ngantuk nek yang mene iki kok ya kenoprakan Lah, Mas iya. Gading. Lah iki ming manut 150. 50. Terus 50 kok ya ketoprakan biasane. 150 wae disak dhewe. Loh. Oh. Kowe Suminten. Iya, Basa. injih. Aku putra saka Trenggalek. Nggih. Heeh. Ngopo kowe tekan kene? Kula menika madosi Pados kodok. Madosi panjenengan lho. Lah Jen. ngono perlu apa? Goleki aku ki. Adem-adem. Piye? Mau ana sing njaluk cendol dawet. Alah wis engko cendol dawet sesuk goleki nang liyane. Iki mikmu kok ana apane? Piye Suminten? Den Mas.
Kula menika madosi panjenengan kawit wau lho, Den. Heeh. Mau dicekel? Lho kok kowe arep nyekel aku ki duwe hubungan apa karo aku? Kula tak sanjang kalih panjenengan nggih, Den, Mas. Iya. Sejatosipun kula menika sampun ngantu-antu kalian panjenengan kawit wau lho. Lho, ngarep-arep lha ono pare gawe apa? Kula gadah pengunek-unek. Iya. Panjenengan pengen ngertos napa mboten? Apa? Pengunek-unekmu apa? Kula menika ingin. Ingin apa? Hah? Kandha wae aja prasaja. Nggih, jenengan Bapak Najrih rumiyin to, mang majeng mriki. Kula kandhani kula bisiki nggih. Den Mas. Den Mas. Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan lho. Tresna aku. Lho. Tok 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 tok. Lho. Kono kok kowe ndek tresna karo aku kuwi sambung rapete apa? Loh. Kan. Kula kalian panjenengan niku ora nggih pun dijodohke to? Lho, aku ora rumasa dijodohke lho Suminten. Lho. Aja ngaku gawar ngawur. Wong bapak kula kalian bapak panjenengan niku sampun sarujukan kula niku dikon jodohaken kalian panjenengan kok. Mangerti ya, Bluk. Suminten, yen to aku kuwi wis dipacangke. Kalih sinten? Karo anake Sura Adimanggala. Sapa? Sura sapa? Sura Bangsat. Sura Bangsati. Mbok bapakku. Sura Bangsati bapakmu. Nek kowe? Sura sapa? Sura Manggala. Suranggala. Cempluk to? Iya. Aku kenal karo Cempluk. Lho. Kenal kapan? Detek piateke ya meh padha karo aku. Jan padha. Heeh ta? Ning rasane mesti beda. Ya ora, upama awakmu tok cilike sithikne aku tak kira ya gelem. Ora sanggagas cilik apa gedhe. Sing penting aku tresna karo panjenengan lho, Mas. Aja mbok anggap aku wong lanang lelemeran, wong lanang geleman. Ora usah mlayu-mlayu, santai saja. Ya? Mantik nang kene nggih, Mas. Kula tembang kene. Kajenge panjenengan rada sumilir. Ya, coba. Waduh. Waduh, sapa sih? Kok nembang karo mburi ya omong. Wes. Sapa? Orija. Hangu jiwa. Aja kaya ngono to, Ten. Panjenengan menika mboten sae lho nek menolak perempuan Ya ora jenenge adalah aku dosa. nampik ki ora. Lah, Ning aku njaga awakku dhewe, njaga kehormatane wong tuaku. panjenengan nek jenenge nampik wong wedok siji sesuk bakal ditampik. Ora mergo aku ki nampik, mergo aku wis dipacangke dadi aku emoh. Mergo lah kula nggih dipacangke kalian panjenengan lho. Ha ning ora ana sing kandha karo aku kok. Sing ngomong wong panjenengan kalian bapake panjenengan kalih bapak kula menika sampun sarujuk. Lah ning ya apa dicoba sik apa piye? Ya ya. Ndang. Ya, Aja kaya ngono. arengku ya. Ya kan kayak ngono. Wis kek. Agawe. Yo, Cepet lho. dodol kabeh iki. Cepet engko dienggo neh. Yo. Kok malah ngelirik-ngelirik liyane? Ya ora apa-apa iki mergo ana kawula sing liwat rak ya Agawe arujiteng gale. Suminten aja kaya ngono. Apa kang si nadya umpamamo Suwe-suwe ingin tenan aku. amanduta panjenengan menika kenapa lho Kak Gumujeng? Lah
iya kata-katamu kuwi kok marai deg-degan ya. Mundu Rukmi. Iya. Lagi Rukmi. Rukmi heeh. Aja edan to, Ten. Ora edan. Lah kula menika tresna saestu kalian panjenengan Iya, Mas. iya. Mbok sithik Percaya nek kowe tresno. terus Aku ya duwe hak kaya Gatono tresnaku. emoh. Emah kaya sapi. Cacah ke Kalanjono. Tak pangan. Ya ya. Emoh. Nggon Emoh kala meneh. jonone beda. Bedane piye? Ya ora. Maratamtu Maktu Suminten. Ruti Aja kaya ngono to. Wis to. Aku kira kulino diyak-yak wong wedok. Ibarat Aku gila tenan. awang numpak. Ayo numpak, Mas. Ayo, ayo. Iya, Mbok. Mbok. Oh. Sing Mas dan Mas. Piye? Sing do kepengin numpak saking pirang-pirang panjenengan wong wis ditawa-tawake kok ya ora gelem numpak. Lah ya aku ki mau tok padake aku ki wong lanang apa? Wong lanang ya padha-padha lanang karo wedok. Lah iya nih ra ya wong lanang ki dhewe-dhewe ana sing geleman ana sing ora. Ibarat panganan. Heeh. Aku kuwi cicipono. Wah lah cicipono ya kurang uyah wis. Mau ras- kok sik to. Rasane ya banger-banger kok mangkono. Ha didelok saka wujude wae kaya ngono kok. Nek wujude mono kaya ngene ning belum tahu kamu rasanya. Aku pecen pengen ra gelem, aku ora gelem ngerti aku. Ndak tuman. Ya ora apa-apa, ayo teman. Pas ora. Ayo ta. Aja ngono kuwi to, Tin. Tin sapa? Ten. Ibarat awang numpak perahu. Sithik ya Den Mas. Ora iso. Mengko nek dadi bojoku arek anak-anak pira manut wis. Ora, aku di anak siji wae wis cukup. Ya nek sisi ya nanggung. Ya, loro. Ya ya ya. Ning aja, aku arep di anak-anak karo cempluk wae, aku gah karo kowe. Endi to sejatine jane cemplok iki endi? Endi? Ki. Konen rene ben kepethuk karo aku. Endi cemplok undangan? Cempluk, Rene cepet. cempluk, Trotok. trotok, trotok. Ayo cemplok medun. Cempluk. Dadi sindeni mah do goblok. Mama iki. Tutuk tuk tuk. Ngene ya Den Mas. Piye? Endi cemplok ra Ha iki cempluk lho. Iki katresnanku. Oh, iki ta sing jenenge cemplok. Ah cemplok tak landani to. Apa? Mau bojomu? Calon bojomu wis tumuk-tumuk aku lho. Aku mau aku klambiku nganti suwek-suwek ngene iki mergo kuwi diseret-seret karo kuwi. Wis wutuh ora? Hei. Jerone wutuh ora? Jerone wutuh ora? Ya iki mau meh wae kena iki lho pelakune. Oh, jebul kaya ngono kelakuanmu. Lho, kowe aja gugu kuwi lho aku ki ora ngopo-ngopo e. Hah? Endi ndelok? Delok. Iki lho delokan klambiku suwek-suwek. Mau aku dirocek. Aku ki moto digeret-geret nganti klambiku suwek lho. Wong ya awake padha. Lah iya padha lah kaya aku ning nyuwek-nyuwek. Sapa kuwi Suminten ki po aku ki lamur po? Basan urung kapok apa piye? Saiki ana cemplok kok dadi kowe kemah karo aku. Padahal kowe mau piye karo aku? Kowe mau aku mah kowe mau aku mah. Ora edan to Tin lagi. Tin sapa? Ten. Aku mau mbok anu mbok peksa terus. Iki lho seksine. Sumpah ora tenan sumpah. Apa? Nyoh iki 50 nyoh. Ora ningo. Sing abang. Sapa ki nyaut-nyaut? Iki nggo butuh e. Ora,
iki tenan lho, Plok. Iki mau iki arep nganu aku lho. Nek aku karo kowe kan sedulur to. Ya ora mungkin nek aku seneng karo Den Mas Broto. Piye to iki? Hah? Oh, jebul kaya ngono. Jenengan ki, Mas. Ya ampun, ki wong bentuke ya padha. Hah? Gone ya padha. Rasane ya padha. Ora sik nggon opone sing padha. Hah? Enggak motone, mripate, ki rak ya padha. Ya ya padha. Ora lha kok iki malah dadi geseh iki. Kowe aja percaya karo kae. Aku ora tau ngapusi kok. Kowe percaya aku iki lho buktine klambiku do suwek mergo mau diceneng karo Den Mas Broto. Yo mbangane tok tuduh saiki tenan yo. Ayo. Wek jane can ingin tenan to jane? Heeh, arep apa ingin aku? Ingin. Sareke dadi wong wedok ora iso dijagake. Ora jagake piye? Hah? Hah? Ya ngono ki gumantung sing lanang. Ora sing lanang, sing wedok ya ngono kok. Jagake teluk begi prei. Jaluke pindho kok ming pisan. Ayo pisan wae dadak. Pindho-pindho. Mulai aku ya pengen iki. Ya, ta? Nah, wis, ngapa? Kowe gelem? Aku ya mah no, aku jijik no. Ku lambe iki kowe mau omong piye? Apa ta? Dadi wong lanang iki mbok ora lelemeran. Wong wis duwe bojo cempluk karo duwe bojo karo aku, nah. Plok, Apa? tak sumpah. Lah apa bumi langit sekseni. Hah. Aku ora tumindak apa-apa. Tenan? Buktine apa? Yen to aku tumindak apa-apa, wani ora dawa sumurku. Sumprah. Biasane ki ora dawa umure, kok sumure? Bunakmu ora dawa. Kowe iki lambemu ya elek kok. Kene iki ora dawa. Kok nonyo? Hah? Jare nek ning njaba ki ralah kasar. Lah ya kowe ngeyel kok kandhane aku ki ora tenan kok. Alah. Suminten. Apa? Aja gawe fitnah sing ora-ora. Aku ora gawe fitnah nyatane klambiku suwek mbok eneng-eneng lho, Mak. Suwek tak cokoti dhewe kok. Ya ora. Oh wae. Ora. Hah? Piye ngapa? Yen to anu tangkep jojol lantaran bau karo aku. Ora wedi. Aku karo wong lanang ya ora wedi. Padake aku wedi ngono apa piye, he? Ki dibelani aku. Aku ki njaga katresnanku karo kowe. Iya tenan, aku percaya karo sampean. Wis. Ki rampung. Wis arep apa meneh iki Mas Gading. Iki wis pedhot semene wae. Iki nek arep butulke judeg iki. Le butulke kowe lunga rono. Oh iya, ayo yen to saiki kondur diajeng. Kondur. Urung bayaran ki? Engko bayaran tak bayar. Ya wis. Wis ya, ten ya. Den Mas, kowe nolak sak kabeh. Heeh. Titenono. Sesuk rejaning jaman. Manukmu ilang. Ya aja ngono, ya aku piye? Oh iya, lali nek. Manuk siji tak dundeme. Jeng. Loh, ketake duwe manuk kutut Tak loro. obati, tak jamoni, tak salep barang kok. Kok disalep ki? Apa ya jamur? Nek manukku to tok disalep ki. Sing disalep apane? Mula wong wedok keparat tenan. Lha apa jenenge? Elek agak aku sarung pisan aku. Wis nembang wae. Iya. Ngapunten nggih niki malah do curhat. Curhat. Pun Saiki damai wae. Damai. Damai antarane cempluk. damai. Oh, Disalep. Wis damai ya, damai ya. Mati salep. Oh, biyong ban. wis iki sampun nggih Mas Gading. Iya, nggih. Wis, Wis bubar. Nggih. Pokoke endinge mau iki karo kowe Rono. Iki kok Ayo, cempluk. Arbone iki. Oh alah Jen. Sing kobar iki barekan kono. Wis, yo monggo dilajengke. Endinge niki mau sapa jenenge? Cempluk karo Broto lunga ge. Lunga. Nganu, sapa jenenge? Suminten? Seminten pokoke nedang gulung-gulung ning
dibayangke wae. Oh iya, wis pokoke edan ya Din ya. Monggo para pamirsa kula aturi bayangaken piyambak-piyambak. Nggih. Pun. Sah, 50 lumayan. Tak niki wau wonten napa jenenge pamundutan dalek saking Bapak? Bapak sinten wau? Panjenengan. Hah? Oh nggih. Pak Agus, oh nggih. Niki wau nyuwun lagune Cendol Dawet niku napa Pak? Apa dikeki wong sing ana Cendol Dawet? Tak kintang-kintang ngono kae wae. Nggih, mboten napa-napa. Niku wae nggih. Nggih. Ditambahi Mbak siapa jenenge? Mbak Elisa sama Bu Ika yuk. Oke. Nggih. Liwong. Lewong. Pokoke kudu dine cendol dawet. Mbah pamer bojo iso. Maksudnya gamelane? Apa pamer bojo iso, Mas? Hah? Liwong mawon nggih, kok dikeki cendol dawet. Tak kintang-kintang ngono, sing penting ana cendol dawete. Kok sepi iki? Yuk. Oh, mulai. Yuk. Pun sah. Sampun sah lewung. Cendol dawet. Ah, nggih. Wis entek iki requestane, Truk. Ha ya wis entek iki. Ana WA ning ora request, diwacake. Sugeng enjing, sugeng dalu. Mas Petro, alhamdulillah malam ini PWKS nobar di rumah Ketua PWKS Sinunuan. Salam kagem para kadang PWKS dimanapun berada. 2 Boloseno, 3 kru streaming dan warga laras. 4 salam khusus kagem Mbah Wondo lan Bu Prastiwi. Kami support selalu kagem Mas Gading, Mas Gadang dan kanca-kanca warga laras. Matur suwun nggih, matur suwun saking Mas Sukoco. Lah piye iki wis request ya heeh sentek iki. Kang Gareng, Kepiye? Gang tak kira ki wis cukup. 2:30 ya wisan. Ayo sebo kae Ndara Werkudara sing lagi topo kae wis kepareng jugar mergo digugah bapak. Yo, awake dhewe soal nyaketi. Yo gek nyaket suwan wae yo. Tunjung Bang Trate Wong
Marta lenggahira Resang Marta tameng dasih Misudan donoras Blegagak ugek sak dulita wal Den Ndara Werkudara kula niku jane gumun setahun jembleng sarendeng kula niku jane diutus Kang Rayi Ndara Janaka lan dulur-dulur ndika supados ngupadi panjenengan kula upadi ngantos bebasan jajah desa Milangkori njalak peninggal bareng ketemu jebul panjenengan malah namung kendelan kewala mongko niki nggone tapa nggih pun jugar ning kok tesih kendel mawon tesih mendel nggih Gus mbok nggih kek terus paring pangandikan nggih Den jane napa to sing digayuh niku wah Semar sing gedhe pangapuramu yen kowe padha teka malah mung tak nengke wae lan aku sawetara jugar nggonku tapa iki mung merga bakal nyateni marang Semar mungguh apa sing dadi gegayuhanku lah nggih ngaten niku karep kula Ndara juga riyen lajeng paring pangandikan riyen terus jane napa sing digayuh Den Semar mulane aku ngedekake tapa ana alas iki merga aku nampa wangsit yen to Jawata bakal mudhunake wahyuning ratu mula aku banjur lunga saka praja sediaku bakal nggayuh tumuruning wahyu lah rak ngaten cetha to Ndara nanging Den kula niku jane diutus Kang Rayi Ndara Janaka mergi sakniki Kang Rayi Ndara Ayu Wara Sembadra niki nembe wewaja ndungkap 7 candra pramila ndika diaturi enggal kundur jujuk wonten Madukara Den yo perkara kuwi mengko gampang mergo aku wis prasetya ora bakal bali yen durung kasembadan sedyaku mula aku tunggunen dhisik tak bacutke tapa durung pati-pati jugar yen durung kasembadan sedyaku Semar miat langening kalangyan aglar pandang moncar tenon leraka konang surem sorote tanpa padang kasur lan pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga wanter pamensuning Subrata tutup Triratya pinurwa purwaning anggo samadhi maladining manjing jero alam luyup wis pihak Kang Warana mengkeraken jagating rasa rumangsa manjing jagating rasa pangrasa cipta sik panwusirna kang kalingan wis kaliling langut tanpa tepi sinimpen telenging kalbu pambukaning Warana maweh daya getering antariksa kawuhangira pepadang nenggih Sang Wahyu Widayat manjing mring angganing Bimasena
Werkudara. Ya Werkudara. Aja kaget lamun ulun jugarake nggon kita tapa. Wan rada kakekku. Basaku lan sembahku katur. Ya wis ulun tampa. Kakang Semar bekti kula konjuk. Iya Narada. Wis tak tampa, wis gek dijarwani ndaraku iki. Nggih Kakang. Werkudara, ulun jugarake semedi kita merga iki dewa wis ngudanani sing dadi panjangamu. Ngerti ya, Krup? Wahyu ning ratu kang aran Wahyu Widayat saiki wis manjing ana ing nganggo kita. Neng wanti-wanti piweling adi Pramesti Bathara Guru lumantar ulun yakti ora gampang kadunungan Wahyu, ana pitungkase. Yen pancen ana seranane Gage Kandha, apa sing dadi syarate? Syarate ya kuwi jalan kita ora kena magepokan karo wanita salawase 40 dina 40 bengi. Wah ya wis bangka. Ora oleh senggolan karo wong wedok 40 dina 40 bengi ya bangka Mas. Ora main ngono kuwi. Bagong menengo dhisik. Senadyan wanita kuwi mau tetimbanganmu lan isih sedulurmu dhewe. Yakti mboya kena, Ger. Lamun jeneng kita wani nerak, Wahyu bakal loncat. Wis, Ger. Mung kuwi daulun, ulun makayangan. Den, syukur dene Paduka Ndarasena sampun pikantuk wahyu. Nanging ampun supe kalih welinge Bathara Narada nika wau lho, Den. Lan gandeng saniki sampun pikantuk damel monggo samenika kundur. Yo, mengko dhisik. Wangune bakal ana pacobaan. Wah, ora pangling. Iki adikku Werkudara wangune oleh wahyu bocah iki. Aku sing tekan le. Wah. Jeneng kang Bapang Wilalik Sandang Godewa Simbarajaja Wang Malang Sudang Yogang Sir Wala dalah adikku Werkudara yo tur sasana kakangku kok ana kene aku tapa le golek wahyu ning wangune wahyu sing tak oyak malah mancing ana jero awakmu le ketara awakmu saiki mau teja sumurut kaya mangkono tak jaluk ya le le ku arep ngulungke yo piye mapan wahyu manggon ning awakku ya saka karepe dhewe wah nek ora gelem ngulungke tak rada paripeksa yen pancen iso rebutan walah tak gleleng kowe le ayo ora gelem ngulungke wahyu tak cadak banting le
Kakang. Wah. Asun. Oh. Ya. Wah. Roboh e. Oh. Ayo mutiar e. Wah. Tobat. Tobat Kakang Semar. Ayo bali. Ora sah ganggu gawe ndara-ndaraku Pandhawa. Gelem bali ora? Tobat iya bali Kakang Semar. Ayo bali.
rahina semupang iwang aruna katinetraning anggorapuh sabdaning kukila rengganikara sageter kini tunganing ler sing pene panca Babatoking ayam wono Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.